Tepanaken kula saking kelompok setunggal badhe nampelaken drama Joko Tarub Sugeng Amirsani. Miturut cerita saka Jawa Timur, ana pemuda bagus kang aran Joko Tarub. Pemuda iku anake lanang barep mbok rondo. Joko Tarub duwe garwa widodari kang aran Nawang Wulan sing ayu tenan. Ana ing kahyangan para widodari cacah 6 padha rembukan arep adus amarga arep padha lunga menyang adicara ing kahyangan. Ing dalan para widodari kuwi padha gegojekan. Tekane ing pesanggrahan jebul banyune ora milih. Ngapunten dewa, kula badhe tanglet. Iki boten saged sira mriki niki. Wes ora usah khawatir, para widodari satus menyang bumi. Nggih, dewa. Para widodari banjur siap-siap menyang bumi. Ing bumi ana pawongan loro, kakang adi kang lagi mancing ing kali. Para widodari adus ing kali iku ananging ketutupan wit-witan. Mas, diwake bedhe kok ora nyantor. Pak, paling ora ana wong yo arep ujian. Karepmu Mas, kae ada wong gegek widodari iki akeh mudhun. Wah, enek ae kowe, rep salep. Oleh tenan piye, Mas? Wah, wis apa salah. Wah, enek suara apa kok blondak? Wah, ayo dulu yo. Ujug-ujug ana swara gembludak kaya ana sing ceblok. Joko Tarub lan Joko Tarib banjur gage goleki. Mas, ada suara gembludak. Wah, opo kae? Yo, yo. Wah, jebule banyu iku mriki seger ya. Iya Mbak Yu, banyune resik. Iya Mbak Yu, aku kepengen delok kahanan ning bumi langsung. Iya, sapa ngerti ketemu bagus. Aku pengen banget kok piye? Iki wong kerjaan, ojo gelombang dhisik. Saliyane kuwi aku ya kudu mati-mati karo manusa. Para widodari ora ngerti yen selendange Nawang Wulan dicolong. Mbak Yu, ana sing ngrus selendangku ora? Nonton di kene nang ndi? Mau ning kene Mbak Yu. Aduh, jancuk ilang. Apa? Ilang? Aduh, kepiye iki Mbak Yu? Wes aja geger, ayo digoleki bareng-bareng. Iya bener, waktu iki wis mepet. Siap.
widodari ora iso nemokake slendang duweke Nawang Wulan. Banjur widodari cacah 5 kuwi padha bali menyang kahyangan. Nawang Wulan kudu goleki slendange nganti ketemu, banjur iso bali menyang kahyangan. Ing kahyangan para widodari padha wadul marang dewa nyuwun bantuan. Kenapa pada rebutan ngene? Piye oleh atus ning bumi ana masalah apa? Ning bumi ngopo? Kok aku ora diceritani? Apa sejatine? Nawang Wulan dewa Nawang Wulan. Nyapa Nawang Wulan? Slendangipun Nawang Wulan hitam. Kula nyuwun ngapunten. Nyuwun pangapunten nyawa kalian sedulur. Boten badhe wilayah kalih, banjur langsung menyang kahyangan. Nawang Wulan kehilangan selendangnya piye kebanjur-banjur menyang kahyangan. Wis, Nawang Wulan ngomong-ngono beli selendangnya dhewe. Nggih, Dewa. Para widodari ora bisa nulungi Nawang Wulan, kejaba Nawang Wulan dhewe kang goleki slendange ing bumi nganti ketemu kareben iso bali menyang kahyangan. Nawang Wulan lagi bingung nakoni wong-wong kang ngerti babagan slendang ijo duweke dheweke. Nawang Wulan banjur ketemu Joko Tarub. Aku goleki slendang ning kahyangan nanging ora temu. Bedene nyuwun kersa. Oh, gue tahu. Ono apa tahu? Kenapa slendang itu? Sudah di kopi itu arep. Slendang itu. Kok boten saged balik ke kahyangan amargi slendang itu. Selendang itu kan ada. Udah piye ada. Iku boten slendang biasa. Aku nggak omah. Gue selendang itu apa pun. Iku boten enten apa-apa boten. Oh, alah. Siap. Ing sawah Mbok Rondo, Mbok Siti lan Pak Ranu padha guneman. Mbak, dina iki panas tenan. Iya, Mbak, ancen semuanya mau laku. Muga-muga panganan iki ora diganggu. Amin. Matur nuwun. Wah, iki terus dulu teko. Bisa sabar to, Pak. Sedulurnya lek teko. Borondo, aku kan sakit kok durung rapi yang ngopo. Ya, sekarang belum digagas. Saya buat sampai lo pesake ngambung. Dalam ditawane aku durung. Salah nopo? Beginane tangi, dolen karo wong asem wae rong tau. Lah karo aku dilemu piye? Iku ada manane. Lah karo sekolah apa ndak ada. Lah kae anake teko desa apa nopo? Karo muni. Aku kok gelem karo anak Borondo. Lah aku gelem ora. Pantas jedel karo anak piye? Sakwise pacelaton ing dhuwur, Mbok Rondo banjur bali arep ngomong karo Joko Tarub babagan jejodohan. Weh, kang lamu ning ndi?
kok mbok paling teng alas. Ini orang bilang, jajal dolan bisa aku harus ngomong baik. Sanjang penting kula. Tapi tak omongi. Ana apa lho, Mbok? Kok sadake hafrat sangat? Ini masalah masa depan mulai. Apa lho, Mbok? Kau ini kapan merapi? Sok-sok ae, Mbok. Wong bodone sik ora ngono. Aja mikir jeruk. Mengkosak itu. Wis gampang, Mbok. Joko Tarub banjur lunga menyang alas karo mikirake dawuhe si mboke mau. Dheweke yo bingung nanging Joko Tarub wegah gawe kuciwa Mbok Rondo. Nanging dheweke ora seneng karo Roro Wuni, anake Pak Ranu. Ing dalan Joko Tarub kepethuk Nawang Wulan lagi nyatu ning ngarepe omahe tangga desane. Joko Tarub kesemsem banjur nyedhaki paraga iku. Duh, Yai. Jenengan iki sinten? Kok boten nate ketinggal teng desa mriki? Kula boten tiyang mriki. Kenalaken, kula Joko Tarub. Kula Nawang Wulan. Wangi tenan iki. Badhe ditindak. Ah, badhe tindak teng alas, badhe goleki tresno. Alah. Terus kembali. Wis tidak apa-apa. Pun kula berdiri sisa. Kosek-kosek aja mlebu dhisik. Tak kenalke karo Roro Wuni. Roro Wuni. Rene yo. Kenalake Roro Wuni. Iki Nawang Wulan. Nawang Wulan kenalake. Iki Roro Wuni. Roro Wuni kenalake. Iki Joko Tarub. Nawang Wulan kenalake. Iki Joko Tarub. Kula Nawang Wulan. Bisa. Pak, jajan ini duwe pacar loro iki. Loh. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih, nggih, kula badhe teng alas. Badhe teng kali. Nggih, nggih. Nggih, napa Yai? Lah tiyang pundi? Ngeten-ngeten Yai. Niki napa srendange jenengan? Oh, nggih, ngapunten Yai. Nggih, Yai.